Oke, matur sembah nuwun saderengipun ngaturaken wilujeng dalu. Alhamdulillah. Wilujeng pinarak kanthi mardu mardikane penggalih kunjuk dumateng sedaya para kadang tamu undangan. Ingkang dalu menika lumantar saking purnama campur sari. Alhamdulillah saderenge ngaturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah wal nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Ugi ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan kali purnama campur sari. Ingkang dalu menika rawuh wonten dalemipun Ibu Suwini dalah kaluwarga. Ugi ingkang sepindah ngaturaken sembah syukur ngersa ning Allah Subhanahu wa taala. Ingkang dalu menika lumantar saking purnama campur sari ugi kunjuk dumateng sedaya para kadang tamu undangan saged rawuh makempal dados satunggal kanthi bagas waras mboten wonten alangan satunggal punapa. Ugi mboten katalopen sholawat sarta salam kunjuk dumateng junjungan Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita tenggo syafaatipun teng donya ngantos njengken yaumil kiamat. Ugi mboten katalupen ingkang tansah kinurmatan nggih menika panjenenganipun Bapak Lurah. Ugi sak prangkatipun mbok pilih saking sedaya perangkat-perangkat ingkang sampun sami rawuh. Matur sembah nuwun sanget. Ugi boten katalupen ingkang tansah kinurmatan sesepuh, bini sepuh, aji sepuh. Ugi ingkang dipun sepuhaken kalian sedaya warga dusun Telaga Wungu Kecamatan Jabah. Lumebere para kiai, para santri, para ustad, ustazah ingkang boten saged kula sebat satunggal. Bapak satunggal ugi dinten kelawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados kiblat ing panembah mring maha kuwas. Ugi boten katalopen ingkang tansah kinurmatan pangemban praja satriya ing negari ingkang dados pangayuman datan kawula dasih luhuring budi. Ugi ingkang tansah kinurmatan kunjuk dumateng sedaya para kadang tamu undangan ingkang sampun sami rawuh. Ugi ngaturaken wilujeng dalu wilujeng pinarak kanthi mardu mardikaning penggalih. Ingkang dalu menika lumantar saking nama campur sari ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Mas Purdalah Mbak Wulan mijil saking telatah Telaga Wungu Jabah. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun kunjuk dumateng kaluwarga saking Ibu Suwini ingkang sampun maringi kapitayan dalah kula sak kanca ugi insyaallah sak mangke saged maringi tetembangan ingkang jumbuh kalian swasana. Ugi saged ndadosake jampi saya kunjuk dumateng sedaya para kadang tamu undangan. Ugi ingkang dalu menika kanthi adicara wali matur arus. Angge menika Joko Agus Herwiyoko ingkang sampun kepanggi kalian jogonipun Febri Trinasari. Insyaallah monggo sareng-sareng paring donga pangestu kunjuk dumateng temanten kekalih. Mugi dados temanten ingkang nyanggar waringin anyendang agung atut rutut dalah pindho mimilan mintuna. Ugi ndadosake kaluwarga ingkang sakinah mawaddah ugi warahmah enggal dipun paringi putra wayah ingkang soleh lan solehah. Amin amin ya rabbal alamin. Ugi dalu menika mboten katuluwen ngaturaken matur sembah nuwun sanget ingkang sampun kersa nderek kenyengkuyung ingkang menika satunggal profesional audio Riana Audio. Ugi profesional syuting Moh Vision. Ugi matur sembah nuwun kalian Indra Likting
ingkang sampun nderekke nyengkuyung dalu menika. Kanthi miyak sepiring swasana ugi nderek ngregengaken swasana. Dalu menika lumantar saking kula sak kanca Purnama Campursari ingkang sampun dipun sengaja wonten gangsalipun Widyawati ingkang sampun siap siaga paringi atulipun kunjuk dumateng panjenengan monggo satunggal tetembangan lumantar saking artisipun Purnama Campursari.
matur sembah nuwun satunggal tetebangan lumantar saking ol artisipun Purnama campur